Hamiwiti muji kanthi sesanti mrih mulyaning nagari kairing santi mulya pelok 6. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Injing, salam sejahtera bagi kita semua. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Rahayu Rahayu, Sagung Dumadi. Ugi sih wilasaning Gusti ingkang murbeng dumadi. Tansah kajiwa kasarira tumrap kula lan panjenengan sami. Ingkang satuhu winantu ing pakurmatan Bupati Nganjuk Dr. Andes Haji Marhen Jumadi AMD SE SH MH MPA atau yang mewakili ingkang sinungga sungga ing pakurmatan Pangarsa Tomo Dewan Pengurus Pusat DPP Permadani Dr. Suyitno MPD, Pangarsa Dewan Pengurus Wilayah DPW Provinsi Jawi Wetan ingkang hanyulihi, Pangarsa Dewan Pengurus Daerah Permadani saking pundi-pundi papan, Pangarsa Dewan Pengurus Daerah DPD Nganjuk Bopo Supanji Esos ingkang tansah kinurmatan Kepala Dinas Parporabut Kabupaten Nganjuk, Kepala Dinas Pendidikan Kabupaten Nganjuk, Kepala Cabang Dinas Provinsi Jawa Timur di Nganjuk, Kemenak Kabupaten Nganjuk, Kesbangpol Kabupaten Nganjuk, Kapolres Kabupaten Nganjuk atau yang mewakili, Komunitas MUA Harfi Melati, Tiara Kusuma, Sekar Arum, Katalia Nganjuk lan sanes-sanesipun, lintas komunitas Kabupaten Nganjuk, saha pirawuh kakung saha putri, sedaya kemawon ingkang boten saged kasebataken setunggal boko satunggal ingkang pantes sinugata ing kinurmatan. Ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pepindhan, awit panjenengan sedaya sampun kersa rawuh minangkani sedahan adicara upacara wisuda Purnawiyata Pawiyatan Panatacara Tuwin Pamedar Sabda Bergodo Selikur Permadani Kabupaten Nganjuk ing Ari Radite Manis Titi Laksana Surya 26 Oktober Warsa 2020. Keparenga kula wonten ngarsa panjenengan sedaya inggih awet sampun piniji ing kardi pinarcaya ing karya dening kadang panewung krida kinen hanggelak lampahing adicara wisuda Purnawiyata Bergodo Selikur
Permadani Kabupaten Nganjuk. Nanging saderengipun sumangga kula nderekaken manungku puja miwah puji syukur wonten ngarsaning Gusti ingkang murbeng dumadi inggih zat ingkang maha suci dene saking pangayomanipun hamba bar kanugrahan mawurahan ingkang awujud kebagasarasan kawilujengan miwah kamulyan sehingga kula lan panjenengan sedaya saged manunggal pinarak lelenggahan ing Pandhapi Agung KRT Sosro Kusumo tebih saking rubeda menapa-menapa. Keparenga kula ngaturaken menggah rerantaming adicara ing samangke kawiwitan saking kaping 1 nun inggih Hastungkara Brata, kaping 2 Kirap Pataka, kaping 3 nun inggih atur palapuran saking pangarsa DPD Permadani Kabupaten Nganjuk, kaping 1 nun inggih upacara wisuda Purnawiyata Pawiyatan Pranatacara Tuwin Pramedar Sabda Bergodo Selikur Permadani Kabupaten Nganjuk, kaping gangsal nun inggih tanggap sabda saking pangarsa Tomo Dewan Pengurus Pusat DPP Permadani nun inggih Dr. Suyitno MPD, kaping 2 tanggap sabda saking Bupati Nganjuk utawi yang mewakili, kaping 6 nun inggih paragan panggih temanten Gagrak Surakarta Hadiningrat, kaping 7 nun inggih panutup. Mekaten urut reroncening tata adicara ingkang sampun kasanggit kanthi premati. Damar mancung cinupeta atur kula gending kasigeg sawetawis. Pancasila mangambar kandha